Liwungan samboyan kali Mbak Sri nggih, monggo. Liwung sakit nggih. Wah, wong putra Mustika kondang kok. Apa wae lo iso? Kondang kaloko. Kandhani kok. Monggo. Eh, anak elanan pe melu joget, Mas. Di. Ayo iki. Ayo. Duh, lha kok malah mudun. Iya, Mbak. Agak ke sini sampean. Sampai digedruk karo iki kok ya. Iso ya Mas, aku menggeh-menggeh. Kulino nyantai nembang. Mana emang? Sedo turu kabeh ya sampai nak ngono. Ya Mas. Ayo siap lanjut. Khusus lah ya. Telat. Tak bayari kok kayak bos wedok iki aku. Ngono. Bos wedok boleh ya. Tapi jangan kan luar biasa loh Mbak Sri. Nggih ya bos wedok aku Mas nggih. Mbak Sri. Mbak Sri biasane iku waranggone iku lagune kalem-kalem iku sampe. Mas paling ngene. Tapi sampean kok ya iso ya. Biasane dadi liwo.
Nah iki dibodak terus Mas. Wes sampean jamu ya. Garing rasane ya Allah. Aja kaget, pokoknya bar mbek tonglek iki pokoke ngombe sing akeh. Eh ngoten nggih. Omahe cedhak Mas setan iki wae. Mulai ngombe kok. Ngoten nggih. Tenan kok, ambekan mengkos-mengkos. Lagi sak lagu rung beres mengkos-mengkos. Padahal aku rung ngebor ya Mas. Lha ngebor? Rung, ora nek gadul-gadul ya ora. Eh ngono ya, piye ngebor? Ora tak didono. Nggih, semoga. Sabda. Samboyo. Sabda pandita raja. Barbarane langsung jegelek. Kandhani ya petuk serintil lho kurangen wae. Tandune gak apa-apa, tandune gak apa-apa. Tanduk terus. Iya toh, sama penyanyine iki lho. Tanduk monggo. Mumpung kepenak iku terus. Terus aku iki tanduk apa Mas? Aku padahal ora tau tanduk. Terus toh. Iya Mas ya. Pisan wis ngono Mas aku. Ora tau tanduk belas. Api anakku. Tenan. Kandhani. Tenan. Tenan. Yakin. Jajal piye? Yakin. Ha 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 ha.